mang undaan sangune tebu. Sing dadi rondo gak usah bengang bengong lek gak duwe gendaan melo aku. Seneng aku rondo sing lemu. Selamat ae aku wis ketemu nek kene. Kenalan kula Mbok Muani. Buang kacang kembang kedele nek turu makan tong ketok budele. Dene ya udan dadi kademen sepi. Jangan
lanang wedo podo elek nang bangsane ukura lali karo bojone pancen dadak malah gawe keruwetan pancen dino niki angel sing penting yang urip ten alam dunya niku butuh persatuan lan kesatuan pun lali Alhamdulillah niki Pak Samidi nekakne luduke dhewe nglumpukne kanca-kanca sebab Pak Samidi niki uri-uri budaya Jawa sebab budaya Jawa ngono tinggalane Sunan Kalijaga untunge Pak Samidi niki tasik purun nyengkuyong kanca-kanca didugekake ten mriki Pak Samidi gadah hajat mantu tegese mantu niku bondone metu saniki tahun 2023 mangke ludruk niki main malih daerah ngriki embonge pun sae glodongane alhamdulillah sing penting tiyang urip ten alam dunya niku nomor siji gadah prinsip Mas Yon tahun 2024 niki ajenge enten pesta demokrasi sampean tenang mawon pun mikir tiyang dhuwur kersane paribasane dhuwur enten sing komentar sampean tetep nyambut gaene lek sing tani nggih pancet tani sing dagang nggih pancet dagang sing penting tonggo sak tonggo sampean kudu guyub sing rukun lah niki beneran anake Pak Samiti dina niki rabi daripada mbujang jagani dosa sebab tiang wedok kalih tiang lanang niku sing ketigane mesti setan pun maneh kok lari bujangan kadang-kadang sing pun gadah bojo niku mawon tasih kepingin duwe kenalan maneh boten masalah niku kodrat lanang kali wedok seneng niku pun kodrat sing penting duwe prinsip prinsipe nopo umpamani kula wong lanang seneng kali wong wedok mboten masalah ning aja sampe seneng iku bojone wong lan iku jenenge lek ten Jawa sirik sikum kenek walat seumur hidup seneng mboten masalah lha sing bener nggih dirabekne ngeten iki lek pun mantun rabi ken duwe tanggung jawab dhewe manten rumah tangga kan membentuk rumah tangga kula dongakne yugane Pak Samidi niki
sakit bahagia, sakit membentuk rumah tangga sing harmonis. Boten gantung nih wong duwe yonggo kelek sementara durung nyambut gawe, dibantu dhisik ambe bapak e kula mboten ngerti. Kebangaken dulur nami kula Sudar. Kula renjange Pak Samidi, griya kula Karangboso. Kenal kali Pak Samidi nggih pun dangu pun taun-taunan. Jamane ten Ludruke Murianto. Nggih ngantos sak mriki niki kepanggih nggih. Alhamdulillah sami-sami sehat. Sampeyan nek nanggap Ludruk ten mriki pun mboten usah bingung. Sami mawon. Nekakne Ludruke Pak Samidi niki kalih Ludruk pundi-pundi mawon padha mawon. Pemaine nggih pemain sing pun pilihan. Sampeyan tingali muli mulai duki tari remo. Sing remo niku nggih tandake Ludruk-ludruk sak Kabupaten Malang. Penak-penak. Sing remo lanang nggih penak-penak. Ajenge pun dimaling. Mboten usah bingung marani ngriko-ngriko njujung ten Pak Samidi nanggap Ludruk arma budaya. Mboten larang ngeten Pak Samidi wawon wong tangga wawon. Muga-muga mantun gebyar niki Pak Samidi, Ludruke sampean kula dongakne laris. Sakit kok tiyang riki nanggap mboten tebih-tebih sak daerah Telogorejo wilayah sak Sumber Mancing Wetan Dampit mboten usah tebih-tebih nanggap Ludruk arma budaya sing dipimpin Bapak Samidi. Penak ngun apa wis esuk apa urung yo. Ayo wis lak aja. TPA perumahan aneh
blok sede ku omae nek sampean sapa jenenge timbang anggur ayo dikenalne sampean rondo apa perawan rondo perawan gak dadi persoalan pancen perawan dadi pilihan nek rondo sering dadi hinaan tapi rondo enak tur mapan sebab rondo wis mari reyena dadi rondo sering nelongso luwe-luwe urip ana desa saben dina dipantau Joko Boyo nek ana tamu lanang mesti dilirik tangga seje karo uripe prawan ngalor ngidul seneng kenalan bolak-balik ganti pacaran akhire bobot jare gawe percobaan cekap semanten kidungan kula monggo binara engkang sanesa pendek konco luwih-luwih trubus tapi lek pedhok koncoku siji jenenge Benu omahe ndampit wis potongane kaya ngono anger tak takoni kon dino rapat tekan dino teko nggone kantor pusat lah Benu iku dadi apa oh alah lek wong terus sejarahe Benu lah tekan dino kantor pusat rekaman ini kerekaman iya dadi apa ya kan gak ada nah. Iya lah kan ketok ini gak ada dadi ini lah iya aku gak ada no. Cuma bolak balik awak mesti nang kantor bolak balik nang kantor lah ya takon aku iya dadi apa GPR bro alhamdulillah dulur lali berarti embong-embong perwakilan rakyat beneran ini kan kata kok pandekan ya alhamdulillah dengan wong kene embong ini nangkau api ini lelah apa? Lah anggota perwakilan rakyat dewan perwakilan rakyat dari siapa? Lah DPR dewan perwakilan rakyat duduk lah terus apa? Dagelan penghibur rakyat jagelan penghibur rakyat dino iki bantuan oleh Samiti oh Samiti dati mantan oleh Wahyudi sik kok iso Wahyudi dati mantan oleh Wahyudi Rabiani dati setelah Wahyudi Rabi Samiti lalah Samiti ku bapak oh iya bapak Wahyudi mantu Ludruk yang digebiarno oh iya Ludruk arma budaya Ludruk awas tapi dinyari tapi iya lah yo api kan lho ini dari anyar lagi anyar sini gini kan mah ngomong nekakno Ludruk salah yuk lho lah kok iso nekakno konco nekakno Ludrukan lah iya no nekakno konco dikongkon Ludrukan tapi ini kok kebacut lah kok iso kebacut gak oleh bayaran alah kok iso ngomong gak oleh bayaran Pak Samiti ini ngomong blater no dari siapa lah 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 kok ini ngenyek itu apa Samiti blaternya tekondi lho sembarang ditekani delon gamelan son udah Pak Samiti kabas itu lek sono urus Samiti duwe. Lah ya terus, tapi sone tahlilan. Kok iso sone tahlilan ngene? Nah, Samiti wong sugih. Nah. Halo, Bro. Nah. Halo, Dulur. Lah, Samiti wong sugih. Lho wong sugih. Konjoku, waktu jaman kena kurunia. Alah.
kok iso kurnia telung tahun ke umur lah iya jamannya kena kurnia kurnia abang ini kena covid 19 corona sami itu sopo enang ngonku lo anjene ya konco lah terus iya terus kawin gak mau terus aku ya gelap sopo enang sami itu sarene dagelan itu wis gak payu ruk ibu garing aku bisa mikir di luaranai gak tau di cara ngomai lantar bareng berapa tahun ngomah aku kan ketemu nih ya apa nih golei Pak Samidi golei ping papat ngomah aku Samidi golei ping papat lah kok kaitan ketemu terakhir ngomong nuh aku ini perlu apa? Aku tinggal tolong tiba tak kena ngokan iki kok dia tolong macem-macem nung lah kok dia tolong ya aku kata mantu anak kulanan oh iya iya bener terus maru kata jalan apa? Dia lo nombai nanti dia lo nombai apa sih? Jalan mantu mantu berarti dia lo mantu nih nung iya ada tulisannya mantu lah kok ada tulisannya mantu anaknya jenis Wayudi Wayudi dolono Nahwa Nahwa Nah oh Najwa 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 Mata Najwa Najwa wah bareng orang lu drukan ya kan ginjal-ginjal lo di kono kok ginjal-ginjal ya orangnya ngomong ono asli ku tak rekam kok nah ginjal-ginjal terus terus lah terus apa aku ya kan kok tak suka no bensin ake setengah liter cukup aja gani kita dibahas ini guyonan yang penting menung sore itu rukun rukun apa mana dari memangkati pesta demokrasi nah, tahun 2024 itu pesta demokrasi nih. Iya jelas no semua mungkin ini setahu pengertian cara nih kono urusannya bisa nasi urusannya iya kene wong beda pendapat gak apa-apa, beda pilihan gak ada masalah no. Sing penting wong desa rumah sakit sari iki. Nah, inilah kok iso ini, rumah sakit. Rumah sakit. Bok. Bokor Sari. Bokor Sari. Ayo Bokor rumah sakit. Lah kok oh Bok itu lah Bokor Turen iki. Wong Bokor Sari kene ya mudah-mudahan lek milih gak sampai keliru ya aja sampai keliru iya apalagi milih calon wakil rakyat sing peduli embongnya tentang pengen ya awak dewe sebagai seniman gak oleh nyeponsor itu karena wong milih saenak ya urusannya dewe-dewe dewe iya iki wis mulai teko cedok tapi ya ono sing angel iki men ngomak apa embongnya wis ono sing dilas-las sambil semen kan ini saya bong dilas ya apanya no? Diuruk ini loh dicor metiti ini mah loh gak apa-apa gak masalah ben karya ini balir ini wis api mana mau kenawa kono swasembada teko warga gini ngecor rembong urunan siapa ngerti lah iya cuma aku sumpah mikir anakku apa aja anakku anaknya anakmu piro sih 6 anakmu 6 6 dadi wong kabeh enggak sing dadi truwelu sitok dadi maa gendruwo ruwak kon dadi bedes setalane kan duwe anak apa dadi lah kon dadi wong kabeh maksudnya anakmu iki wis mentas kabeh ngono lah pinginane kedelep saiki wis tantas setan maksudmu anakmu iki wis dadi wong kabeh ngono ta yo kabeh dadi oh anakmu piro 6 6 lah ada jenengnya itu loh ya ada si nomor siji enteng-enteng aja cek gampang gak pali wong so, contohnya ya apa ya anakmu jenengnya si nomor siji siapa gak gampang gak pali wong lah kaya jeneng Bambang Iriawan barang kan wong Ariana Bambang Eri itu angin lali ya ada ada enteng-enteng aja apa lu enteng-enteng PI sing nomor siji ada ada PI nomor siji PI lanang sing nomor loro kan ya lanang gitu lanang lah ya jenenge PI lah sing nomor loro PI iya sing nomor telu PI lah seta nomor telu siji PI loro PI telu PI nomor papat lho PI
Oh. Sing nomor 5. Lanang piki. Ayo lanang kabeh aku rugi sing siji sing nomor 6. Wedok iku. Wedok. Lha iku jenenge sapa? Piki. Oh. Lah lha mun nyeluk ya apa nang misale nomor 1. Ya gampang keluane cuk piki gumbuduk teko. Oh, sing nyeluk nomor 1 momo. Ya carane. Carane ya apa? Diceluk teko urute nomor. Urute nomor. Sing nomor 1 GPI. Oh, nomor 1. Lah sing nomor 2 Rupi. Ki sing nomor 2. Sing nomor 3 Lupi. Lupi. Nomor 4 Patpi. Patpi. Sing nomor 5 no Mopi. 5 Mopi. Lah sing nomor 6 wedok iki lamun nyeluk ya apa? Wedok yo. Sing wedok yo. 6 bojoku ya kuwi waktu babaran. Heeh. Iku bojoku iku tak kono rumah sakit. Oh, ora ya rumah sakit. Lah iya, anakmu lak wedok sing nomor 6. Heeh. Jenenge PI. Lek mu nyeluk iku lho ya apa? Nomor 6. Lah iya, ya nomor 2. Rupi. 3. Rupi. 4. Patpi. 5. Mopi. 6. 6. Waktu aku nang Surabaya. Halah, kon iku wong jenenge. Jenenge anakmu iku lho. Iya PI. Lah iya lek mu nyeluk iku lek sesuai ambek urutan nomor 1 2 3 4 5 lah sing nomor 6. Santai lah lek takon. Nomor 1 GPI. GPI. Sing nomor 2 Rupi. Nah, iki kenal ngono ya. Nomor 3 Lupi. Nomor 3 Lupi. Sing nomor 4 Patpi. Patpi. Nomor 5 Mopi. Nah, lah sing nomor 6 wedok tuh ndek ngene Surabaya. Iku aku kan yo gak nambah gawe. Yo nyeluk iku lho. Yo pi ngono. Iya. Lah terus cerita-cerita liyane nyambut gawe iki opo? Anakku sing bareng sukses. Nyambut gawe nengone Kalimantan. Dek Kalimantan. Tambang emas. Oh, tambang emas. Sing nom, sing nomor piro iku? Nomor 1. No. Sing nomor 2. Iku nyambut gawe ana nang Surabaya. Nomor ndek Surabaya. Nomor 3 nang Bali. Oh, sing gablek ku wedoke. Wedoke sing ya sing nomor 6 iku. Lho, kan tak pondokno. Heeh. Alhamdulillah tak duwe abek supaya gak dapet ya apa tak pondokno ya. Mondok wedoke. Pondok. Alhamdulillah. Pinter awakmu no. Umur 16 lah. Ya, bener iku. Nah, mondok. Alhamdulillah. Mondok 3 tahun balik. Ya gak apa-apa 3 tahun balik. Sukses. Katam, sukses. Katam. Mulai meten. Loh. Wong ora sik. Ya apa sih? Apa? Kok iso katam mulai meteng lho. Lah apa wedok? Lelah iya. Lanang meteng kok senene aku kene. Wedok kok meteng. Lah iya. Sebabnya apa iku anakmu durung rumah tangga? Sopo ngomong? Lah. Lah jerene kok pondokne? Iya. Lah iya kok pondokne berarti kan durung rabi. Jare sapa? Wis rabi. Oh, wis rabi mondok iku. Pondok dirabi santrine. Oh, ngono lah. Ngono. Bareng ngono. Ya mulai meteng. Lanang sing nomor 3. Sing nomor 3 ya apa? Nyambut gawe dadi mantri suntik. Sing nomor 3 mantri suntik. Waduh, bareng ngono kok kok kate rabi lho. Terus kate rabi. Pasene kate rabi. Lah alhamdulillah. Lah perkara jodoh rek pati ora apa-apa no. Iya, ora masalah. Lah terus kok awakmu sebagai wong tuwa ya apa pendapatmu? Lek kon rabi aja rabi pasenmu. Ngono aku. Gak oleh aku. Salah. Salah ngono. Salah apa salah? Lek salah lek wong perkara jodoh rek pati iku sing kuwasa sing ngentokne. Wong tuwa mek nglilani tok. Lek ngono sene. Iya, tapi ya jelas. Lain delok ya apa? Ora dipasene gak oleh aku. Lho lha iku sing salah. Apa sebab e kok iso sampe gak oleh rabi pasiene? Anakku iku dadi mandi hewan. Gendeng kok. Ono katene suntik an kate rabi, rabi sapi. Wah niki ngomong dhisik lek dadi dokter hewan iku ngarep ngomong. Lah kon kapan kon nek ngomong lek takon? Mantri apa, dokter apa? Engko gak takon. Oh iya oh, bener. Kon takon wae. Iya. Iku sing nomor 3. Ah, makane sembarang jeneng orangnya diatur sing apik. Tong bapake jenenge ya gak tepat. Lah lek kon ngomong jeneng asma Kinaryo Joko. Maksudin jeneng gawa
riwayat. Ngawur riwayat, ya ngawur rezeki. Heeh. Kaya aku jenengku Benu. Maksudnya Benu? B E N U ono artine dhewe. Nah, B benar-benar toleransi orangnya. E ekonomi. Ekonomi cukup. Oh, benar. N nasional jiwa saya. Mas nasional, bayar tanggapan gelem dibayar gelem. N iki ya. Utangku sok wah. Lah apa kan iso utang ya? Lah jeneng Sudar. Lah apa sih nang jeneng Sudar iki paringane wong tuwa dhewe. Jeneng Sudar iki suwi ulanan dari ku mentok. Kanu lanang. Maksudte lanangane mentok. Kon iki kendeng ngene iki. Lah apa kelanangane mentok iki ngene. Lah dobe. Sregep. Kaya ora lega lek kancane ngasu. Apa ngene? Ora masalah sregep. Aduh. Ngaji pompong. YouTube lho ra ini pake saji tok iki. Iya, tapi kon buwen dina tanggapan kok gak isin. Aduh, lha apa? Ecek ngarep wis campur sakri. Kamu sing jelas anu. Negara jeneng orang ngalane jenenge jenenge Pak Samidi. Samidi. Pak Samidi iki ono artine. Apa? Ning iki mang benu. Benu. Buri-buri gak kan utang. Gak kan utang. Sudah. Sudah. Sulanang dari mentok. Iya, nang ning mentok. Iklan. Benu ngomong ya. Pak Samidi. Maksudnya Samidi. Grupe piro? Samidi. S S sudah saatnya Pak Samidi ngumpul nih konco nih gaya menteri anak. Anaknya yang jadi pengantin. Ini loh. M. Mudah-mudahan tidak ada halangan suatu apapun dalam mempunyai hajat. I. Ingin sekali cepat punya cucu. D. Dalam rumah tangganya tidak pernah bertengkar. Oh, ini. Ijin terakhir. Ijin kok lo dibayar biru. Kodoh ae penuh tangan deh. Kodoh ae. Orang awal dia tekan gini gak butuh no bayaran. Pokok yang penting iso kumpul alhamdulillah. Iya. Dikei udan itu barokah. Loh itu teko pengenan diarepar. Tak enak di. Oso di. Gua ditampani udan. Loh gendeng ah. Heh. Udan kok ditampani. Heh. Bocor goblok. Iki lho percaya pinter ngaji. Wong saiki wis nek biyen mek trimo ngene tok saiki lho ngene. Lho aku ngene saiki. Ngene alhamdulillah sembayang. Awak dhewe bersyukur duwe kanca. Iya ta. Ngene aku. Ya alhamdulillah sembayang. Sembayang ya ngene ya. Ngene sembayang. Lha apa? Bandar Dadu. Kon iki lho Melo Murianto. Eh, apa Murianto iki Bandar Dadu? Murianto sapa? Ya Murianto wacana ana ana. Are sembon iku? Pembulawang. Iku ngene ta? Iya, ada-ada. Wah, lek aku anyane Molimo wis gak talakon. Lho, iki lho, aku percaya. Iya. Aku rugi iso bolangke iso bengi. Heeh, aku nang masjid bendina ta. Nang masjid bendina iki. Tapi sing pegelanku. Lapor nang masjid bendina. Sing pegel iku aku nang anakku. Apa? Benar aku nang masjid Jumatan, balik golek sandal. Lho. Oleh sandal. Aku murung-muring. Lah kok iso muring-muring? Yo ngene yo. Eh, kon bolak-balik nyolong sandal ae. Bapak iki butuh sepatu, goblok. Kon iki wong tuwek jenenge Malian. Iya sing ojo nang masjid iki yo sembahyang. Sembahyang. Sandal dititeni sandal liyane aja nggo sing apik. Kon tau nang masjid ta? Yo tahu ta. Wong muslim kebanyakan muslim. Orang muslim itu yo nang masjid yo nang langgar. Saiku. Tapi lek ningonku siji. Apa nemenmu? Wong masjid. Lek wong nek kono-kono mlebu masjid blang, tur wara katene salat, beber sajadah, dising diundang plek mesti tasbih. Tasbih. Iya, plek tasbih ning arep engko gawe titan. Iya bener bener. Ningonku gawe. Ya apa nemenmu? Saja-saja di beber plek diunjalan ini kontak ambil HP dele gak tas bayi emang? Gak ngawih orangnya gak tau tas bayan berarti itu orang mampir bawa kendaraan nyangkitmu itu warung aku dihampiri ada dia ini orang sembahyang HP ini di dele supaya gak rutuh kan mulai deh mulai ini masjid HP itu aja sampai urip. Nek iso kontak di dekek yang membawa HP harus dibunuh. Nah, makanya aku ati leren teko Islam. Loh.
Genahno. Kurang aja. Genahno tadi genahno. Lah sing membawa HP harus dibunuh. Ayo, aku lak nggo HP lak mana gak aku gak tuku HP. Apa kelilu ngomong sih? Nek kon mang mlebu masjid kan ono pengumuman iku. Yang membawa HP dibunuh. Dibunuh. Nah, iya. Kelilu ngomong iki. Lah iya aku dilek dipateni. Yo. Jelas to iku wong kancos. Ini lo maksudnya ibu, yang membawa HP harus dimatikan. Matikan. Tapi ini lo. HP dimatikan, kan? Pokoknya mereka pas saya asyhadu alla ilaha illallah wa tangan ini HP ini muni. Ya dicekel. Hah? Pas ini? Yo. HP muni? Ya dicekel. Lah. Dicekel lo ya apa? Yang ini kita diganti ini. Iku wis keliru, no ya raul neta. Lo ketemu aja. Ya apa rere? Sembayang ngono iku. Tapi sembayang kudu kusuk, alat-alat dititip niki maksude. Begitu dhek salat mulai awal iku sampai akhir iku dhek ora keganggu. Kon tau salat Jumatan? Yo tau ta. Kon yo tau. Tau ta. Kon pas Jumatan. Heeh. Ya, kae budal perungatan, budal terus sapi muncul bojomu. Anu, Pak, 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 sapi muncul, kon budal Jumatan apa balik? Ayo. Nah, aku yang cukup, lah sapi itu tak balik balik sapi aja berarti gak ikhlas Jumatan wong lah aku gak ya apa gak ada bener ya apa lagi kamu udah Jumatan bujamu celok-celok mas mas sapi ini ocol bujal terus apa aku terus Jumatan loh lah aku terus Jumatan sapi ini emang loh sopon tuh sapi aku kandungi oleh gendeng oh maksudnya benar waktu bujal Jumatan ada sapi ocol mana lho yang ocol ini sapi ini sopo iya mbak gak roh aku kamu ini orang gendang ya tak kira sapimu nah aku gak jadi sapi kok oh gak jadi sapi tangannya mampu mampu wajik dar hei ya apa iya iya apa iya apa sih mampu lah iya mampu apa mampu soto mari mampu gak mari makan soto wajik apa rawon mari makan rawon mari makan rawon iya jujur jujur rawonnya enak gitu enak mampu tikus ngomong tikus ngomong tikus ngomong ben hei ngomong tikus hei bolap aku apa ngomong mampu tikus ya bukina ngomong aku makan mampu tikus hei ngomong aku makan tikus loh kan tikus garep gak tenang gak tikus garep garep tikus yang doyan arti balik kona si kecil kili si kecil ya biok si kecil anjay ya dagingnya ada kucing kan bener melek kucing apa? Gede-gedean ya loh iya tak hanya pinter kawan milie milih iya milih pinter kawan maksudku aku hiwa kucing tinimbang tikus maksud aku makan kucing ngawre lah kan ngomong maksudku ini loh ya tikusnya dipangan kucing lah terus kucingnya tak pangan pinter ini kucing karo tikus terus tak pangan terus oh entek-entek iya sembarang doyan gendeng gendeng kok gendeng-gendeng ngawret mesti aku dewe ngono tikus iku lho mak iya tikus dipangan kucing nah, terus kucingnya terus kucingnya mangan tikus nah, terus tikusnya tikusnya dipangan kucing bulu tai lan malian beragakannya ini barang hei, yang bener doyan sak dana-dana ini wale iwa tikus orang doyan lah kan ngomong ngono loh tapi iwa pecinta mesti kau narep aduh iwa pecinta narep kan aku ini garangan lah aku ini garangan nih aku garangan mesti doyan ya orang gombal digoreng lah iku seneng iki le bang omamu tadi yo temenan ojo disugi opo-opo la iya wegah kowe bareng sing elek lumpukno gorengen ben pangan benu doyan nek benu ya seneng
gombal ya. Lah kan ngomong. Ayo, ngomong. Iwak pete tambah. Gombal, korek. Goyan. Iwak pete mau gombal. Gombal kok ngono dua kabeh. Dah. Kenapa dijajal dia? Maksudku duduk iku. Mas apa? Ya apa? Pete digoreng iku lho. Hah? Iwak pete yang digoreng. Oh, maksudnya gorengane pete? Nah. Oh. Beneran. Gorengane pete? Iya. Arep. Arep. Meni-meni. Ya. Kayak benih nak medaya nak ngomong. Ah, gorengane. Nek wajan elek-elek, ikut dono benu. Oh iya. Benu goyan ae. Kok wajan? Maksud iwak yang digoreng kok gorengane pete? Lho. Si ngomong iwak pete digoreng sapa? Aku. Lah. Aku gak ngomong ngono gorengane pete. Gorengane pete iku berarti digawe goreng iki lho, no. Repot ngomong-ngomong mbek wong kendhoe goblok. Lha kok apa? Bener ya apa, Dek? Bener ya apa bener? Ideologimu. Lha apa mriki? Ideologi. Ideologi. Maksud mulai iwak pete digoreng. Nah. Ya. Tak takoni. Kon arep pentol? Arep pencoli masjid. Ya ampun. Jawab apa kanu takoni kancane? Jawab apa? Yo atos. Atos. Lho. Hei, pencoli masjid kok atos ya? Ngene. Kon mau tak jana warung. Yo. Iwak warung soto, sego soto doyanun. Oh, doyan. Sego rawon doyan. Yo doyan. Sego sate doyan. Doyan. Matamu dhe bayar. Lho. Ya apa benu ndek dampet ana gara-gara dadak apa lho ndek kene jam 12 malam mang lah aman sih ndek kene aman yo iya. Alhamdulillah paring slamet wong desa kene kabeh termasuk Pak Samidi paring slamet wis mandek-mandek kon ndek dampet kono terus bisa apa yo dampet di ana kobongan ta ora langsung saking ramene yo iya wong sak pasar melayu aduh waduh kenderan bro polisi polisi teko aduh akhire nang ndek tengah perapatan di stopan niku iya enggak ngatasi melayu aduh waduh ana wong tarung lho permasalahan wong tarung le wong tarung tarung apaan le ana apa iki udan oh udan gagem cerita lha iki ora udan akhire melayu oh apa-apa wis tuwe gak nyebut lah apa rambutnya disemur semir wah ya gak sama juan gaul dari ini apa juragane mana yang ngomong ya apa aku gak metu bos gimana aku gak metu anu wis gak ada mana suka juragan kedua duduk yuk duduk Bapak Samidi ayo kayak gini apa kok ya ya bikin main serampet apa ayo apa